Ora ngimpi apa-apa mau bengi lah kok dayoh. Dina iki kok ilir kaya ngene mongko priyagung. Iki ora pangling nala garing. Begawan Durna karo Rekyana Patih Sengkuni. Wah jan. Kok kaya ketiban daru to rasane, Pak? Kok ya nggo penghasilan mbangane meneng wae. Sapa ngerti dibayar 10? Oh, Durna wong pecetil kok bayar 10 ora. Kenapa menemban? Rawuh wonten ing mapan mriki kepareng kula cumadung dawuh. Iki ngene ya Semar ingkang becik, kuwi yen to cedhak karo Semar. Mula napa mboten? Iki ngene. Iki anak Prabu Duryudana utusan karo aku supaya kowe gelem manggon ana ing negara Ngastina. Yen kowe gelem sing nomor aku iki krasa kok. Ora apa-apa aku seneng kok. Omahku ki omah kirek ape omah kirek. Wah. Omahku ki dos mingan. Nggo turu iso nggo kemul Mula kowe kandha karo aku Semar, matura karo Begawan Durna. Yen kowe gelem wis tak cawiske jempana joni-jonan pamboyongan Semar Badranaya marang negara ing Ngastina. Kowe bakal sinubya-subya, kowe bakal disunggi-sunggi, kowe bakal diaosi dening para Sata Kurawa. Kowe bakal disembah dening para kawula sak negara Ngastina. Kuwi nek kowe gelem. Nanging yen kowe ora gelem, kowe berguguk, kowe tak peksa ora gelem sowan ana negara Ngastina. Aja takon dosa Semar. Sing gedhe pangapuramu. Yen to Begawan Durna ngaturake kampurkaning Begawan Durna. Yen to Begawan Durna ngaturake kawengisaning barep kuwi ora tau ngerti karo wong tuwa. Kae apa sing jangkae amba dedeke dhuwur. Kae ora tau ngerti karo kowe. Ping pira kowe tak labuhi? Iya. Iki lagar tak urus. Nek masalah Durna arep mboyong kowe sakarmu, perkara gelem karo ora kuwi perkaramu. Ning ana kata-katane Durna sing gawe mangkel atiku. Kata-kata sing ngendika, kata-kata apa? Kowe rasa cewek. Ora entuk omong. Kata-katane Durna sing muni Karang Kajempel tak gawe sungsang bawana balik. Pak, aku ki lahir ning Karang Kajempel. Aku ki gedhe ning Karang Kajempel. Jiwa nasionalismeku ning Karang Kajempel. Nek nganti Karang Kajempel iki didak-idak menungsa sing kurang tanggung jawab. Semar gelem niku ya bejo sampean, nek ora gelem rasa ngetokke kata-kata sing marahi sakit teng ati. Lho, kata-kataku perkara nggo endi? Sampean Ketua Pemuda ngendi? Ketua Pemuda Karang Kajempel. Ora wis diganti to? Omen aku ndapuk dhewe kok. Ketua Pemuda kok ndapuk dhewe ora. Iki lara ati. Nesuku ora mergo Semar Arta boyong, ora. Gong. Kejawa nek ana sega teka. Aku sing ora nrimake. Lho, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Seru tenan, Bagong. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu, Dur? Kowe ngembe karo aku, ya. Kowe ngilani karo Bagong. Ora masalah, ning saiki diteter nang kene diseksekke piyai semene akeh. Durna karo Bagong menang sapa? Lho. Durna kuwi gurune wong perang. Durna kuwi gurune para Sata Kurawa. Selagine Pandhawa wae meguru karo Begawan Durna. Lah nek Bagong kowe wani karo Begawan Durna, ora nganti telung kedhe ping paningal, mesti bakal tak untapake nyawamu nang kayanganing Bathara Yamadipati. Weh, lah rasaku ki ana omong. Aku ki mah kata-katamu, Dur. Tidak habis pikir aku. Biyen kowe tau janji karo aku apa, ha? Nek dadi pendhita ning rana metu Jawa, ora metu nang kene tak dadekke batang kowe kepatu. Ayo metu Jawa. Saidan. Ki nek wis kaya ngene iki saiki aku tak takon karo kowe. Sing tanggung jawab sapa? Yo, bareng ki omong sing tanggung jawab sapa? Lho, sing ditakoni iki kowe. Apa? Mar, nek omong ki pandangane ke sini.
Ora kemana-mana, tak kira sing tak takon iki. Wong tuwa iki mripate wis liring. Mripat kok le mubeng ora padha. Lobok siji kuwi mardandake. Wis cerewet. Kowe karo bapak iki mesti ngayal. Aku tak takon nek Durna nesu, mongko kae mesti nggawa Kurawa. Nek nganti Karang Kadempel diopyak Kurawa, sapa sing wani? Kowe wani Kurawa? Karo Kurawa wani? Yo amang mau bengok-bengok barang tan saiki bapak ngendika kaya ngono. Wong ki nek omongan ki mikir Durna iki nggawa Kurawa. Terus ngopo? Perang ya, Tru? Emoh. Aku kesel kok, Gong. Biasane kowe kan perang. Aku saiki mau perang kok. Perang ki entuke apa? Mbok ya wis rasah. Aku sing ngewangi, ayo lakonono dhewe kowe. Mun aku mati, ya tak pendem. Ketoke kowe seneng nek aku mati, Tru. Ora perkara seneng, wis gawe masalah kok wegah. Ayo, wis piye? Bagong kudu tanggung jawab. Tak tanggung, Mir. Asa kuwatir. Aku sing miwiti, aku sing ngrampungi. Paribasane jagung bakarane. Tukoke, Mir. Lho. Jagung bakarane. Tanggung perkarane maksudku ngono. Wani. Sapa sing arep tok jokke? Nyok, wonten dawuh. Kowe isih sayang karo aku ra, Nyok? Kula kowe. Ya nyuwun pangapunten ngaten kok duka. Kula menika remen nek Lurah Bagong ngaten menika. Mendelik-mendelik menika ngados netranipun kados badhe ucul. Mata cepling. Perang karo Kurawa ya? Lurah Bagong perkawis Kurawa kula ingkang ngunduraken. Tenan? Nggih, saestu. Aman. Beres. Nek ora ana Anoman modar tenan. Kowe kok ya dadak tok ewangi to. Kula menika dipun labuhi Lurah Bagong sampun wangsul wangsul Lurah Semar. Wijang menapa kula badhe labuh dhateng Lurah Bagong. Kowe rungokno, Mir. Arep wong kaya ngene iki labuh karo Anoman ki wis bola-bali. Jaman Anoman ketemu Dewi Sayempraba kelingan to, Mar? Iya kelingan. Anoman picak kae? Iya. Sapa sing ngaryake Anoman dadi tukang pijet? Nganti Anoman entuk penghasilan 7.000 ping pira ya, Mas ya? Nggih. Aku sadurunge tok tambani. Diapure. Nek ngomong kok waton telekop ora. Terus Sayempraba terus asline terus seneng karo Anoman, ya ta, Man? Nggih. Sapa sing nemokke Anoman karo Sayempraba sing goleke nggon? Nganti iso anak-anak, ya ta, Man? Nggih. Kula ngertos. Aku. Adake sing nyimpen rahasiane ya aku. Tandake ra, Man? Ampun, kira ampun. Iya, aku ndak kebadaran. Kowe to aku ya meng aku genak-genak karo Anoman kok. Mula Anoman labuh. Ayo, dibubarke pasewakan. Pasewakan sak pejagong warga Dukuh Karang Kadempel. Heeh, iki nek ora aku dek metu njaba ngetutke Anoman ndak dikira aku ora tanggung jawab karo apa sing wis tak lakoni, Pak. Bagus. Ora ketang ming klungsu-klungsu nek melu udu Anoman perang kowe ya kudu melu perang. Siap. Wani apa, Gong? Wani, golek mungsuh sing enteng-enteng to. Citraksi. Durmagati. Ora kira-kira ora digdaya terus aku mesti menang.
Urung karuan Ndara Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa ya ampuh-ampuh kok. Ora iso. Ora ana sing iso menang karo Bagong nek Kurawa. Mosok Kurawa menang karo Bagong? Teneh penontone protes. Ayo. Dalange kocluk. Ayo. Ana Bagong kok kalah karo Kurawa, genah nek ora ditanggap meneh. Ayo. Medeni. Mosok grup karawitan kok nyangga dosa? Ayo. Karawitane nyangga dosa, sing gawe dosa sing putih-putih iki ora. Kowe kuwi sing gawe wah iringan anak tiri kok. Heeh, Nding. Mangga. Paripurna sang nata arsa kawusa manjing telenging karang kadempel nana gandaka capna nalika semanten sangganing para sata Kurawa ingkang sampun dipun dhawuhi dening Sang Begawan Durna kinen ngupaya ki ora Bagong mulat ora Bagong nggih kelawan risang senggana ngadeg wonten ing sajawining rangkah padukan karang kadempel.
Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukura ageng Ki Lurah Bagong kok malah pepalangi lampahipun ing abdipun Anoman. Iki jenengku gumantung karo kowe lho, Man. Tegesipun kados pundi? Nek nganti kowe kalah karo Kurawa, wah isin, asli aku isin. Wis ora mung DC karo kawula sak karang kadempel ning Petruk iki arep ketoke ngewangi awake dhewe ning kae nganu kae. Glenak-glenik ning mendem sesuatu Petruk kae. Nek nganti kowe kalah aku melu wirang, bapak melu isin. Menapa wonten critanipun Anoman menika menawi Bandayuda kawon. Ki Lurah Bagong prisa piyambak. Panjenengan kemutan duk nalika kula kanthi ngupaya Rekyan Warasinta wonten negari Ngalengka diraja. Kemutan kula mboten. Ha iya, sing melu meng aku Petruk Gareng kok. Inggih. Kowe goleki Ndara Sinta nganti ketemu, bareng wis ketemu kowe ngamuk ning Taman Soka. Buta pirang-pirang tok pateni. Ning entek-entekane ana sing ngalahke kowe. Sinten? Raden Indrajit. Ha ta? Kowe dipanah nganggo Kyai Nagapasa. Terus tanganmu kaya kerante kowe diobong. Ha bareng diobong kowe Triwikrama. Dadi gedhe Ngalengka tok obong. Inggih. Ngalengka kobong Prabu Dasamuka bingung terus gempur Gunung Manik Maninten dadekke negara meneh jenenge negara Ngalengka Diraja. Inggih Ki Lurah. Dasamuka ya kelangan negara merga tok obong. Inggih. Aku sing biyantu karo kowe jaman semono. Inggih. Aku kelingan tau tok kei kathok. Inggih. Kathok munyuk ki bolongane 3. Sikile 2 buntut 1. Bareng tak nggo ki mburi isis. Bareng tak walik ki iso pas to. Pas piye? Wes kowe ki akhimu ki ora cerdas. Kathok kethek iki nek dienggo ki nang bokong isis wong bolongane ra kanggo. Bareng tak walik iso pas wangun kae. Kaya kathok olahraga. Kaya kathok olahraga dengkulmu mlocot ora. Ki Lurah Bagong kula terus minggah Kurawa ing badhe mapakaken. Ngati-ati ya, Man. Panjenengan sampun ngantos tebih-tebih kalian kula. Mangke mindhake dinten panjenengan tinggal gelanggang colong mlayu. Aja kuwatir, aku sing rembukan, kowe sing jotosan. Lho iki ngestaken dawuh Ki Lurah. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang
Iki Bagong, iki Sengkuni. Hus. Aku ki patih kok ora basa. Oh iya ndeng lali aku. Rek ana patih Sengkuni. Iya. Ayo endi Durna? Aja ndelik. Rumangsane wani arep gawe geger karang kadempel. Wis jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ngemping lara gege pati sumuk nyawane keparat. Apa dumeh kowe ngentokke para sata Kurawa Sengkuni? Aku wedi karo sampeyan. Ora. Kowe merga nggawa munyuk putih sing aran Anoman kuwi. Pancen kepara nyata. Iki algojoku. Iki sing arep ngrampungi Kurawa. Ya nek pancen kowe wani tenan karo Kurawa, aja nyuwun bantuane sapa-sapa. Aja njaluk bantuane sapa-sapa ning Kurawa tandangana. Genah modar aku. Aku ki ora goblok kene. Aku ki wong pinter, yen disekolahke. Aku mung arep apusi ayo, nek kowe wani karo para sata Kurawa, tandangana Kurawa. Modar tenan aku. Kurawa 100 aku ijene. Mula aku njaluk bantuane Anoman. Nek Kurawa ana sing iso ngalahke Anoman, aku meguru karo Kurawa 20 taun. Kurawa ora bakal wedi karo wujuding munyuk. Malah sisan gawe nodi marang kondange Anoman kaya ngapa kepinteran lan keprigelane Anoman. Man, wonten dawuh. Wis dadi. Oh iya. Mengkari nandangi lho nggih ngestaken dawuh kula atur seminggah. Kowe ketoke arep dientuke Kartomarma. Ingkang menika naminipun sinten? Kartomarma. Oh. Kuwi jago perang ning kalahan. Oh iya. Kula ora sak wedi. Wis ta, ora dalang Yojo, ora dalang Banyumas, ora ana sing menangke Kartomarma. Oh ngaten, mesti yakin kowe menang. Mau kowe dikias dikilani dadamu keparat Bagong. Keparat ngopo? Keparat ngopo? Arep ngopo kowe? Ayo wani karo aku, tinggil karo Anoman. Wis saiki ngene wae ni, Kartomarma mungsu Anoman yo, kowe karo aku golek nggon sing jembar gelut karo aku. Aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora ana masalah karo kowe sing duwe masalah Durna, Kakang Penemban Durna. Ah, kowe padune ya jirah. Wis kowe minggat, aku minggat. Ayo, Man. Inggih. Ora linggo ngisor ngono kuwi, Senopati. Oh. Metentang. Wis ngene iki. Wis lha iki ra lunga-lunga. Iya. Kon lunga ngayale ra jamak-jamak. Ah, iki ngene, yo. Wis. Oh, imbang iki ketoke. Aku ora wedi banget. Ora, aja omong kok iki. Wis ngene iki. Kartomarma. Ono baran. Kowe mbelani Begawan Durna, dasar kepara nyata. Anoman, ora minggat iki mergane patimu. Krakon legandang diring aku. Ndel tung tung tung. Ayo. Do meneng wae ora. Panjenengan kula terus seminggah malah diwayangke ora. Wah iya, Ding. Dalange udu aku inggih. Iki apa bener pancen Anoman dasar para nyata. Mbelani Bagong tak katutke dosane. Ayo krowoken kula ora bakal tak tinggal loncat ganing ati. Ayo, mati dengan aku derajat.
Arnendi, arep mulai piye? Jale muncul kethek putih. Kok petluk? Kethek putih kesel, anane kethek ugleng. Gelem ora kowe? Aku nek muncul kowe wegah, Tluk, yakin sumpah. Aku wegah nek muncul kowe iki nek gelut tlocoh lucuh. Saniki ora tlocoh ora rusuh. Ayo. Sampeyan kebacut maju nek ditonton Piyai Sementen nek nganti ora temandang isin. Nek cara kula isin, Pangeran Pati kok mundur mlayu. Sing tak goleki munyuk putih, munyuke putih ora ana. Kesel. Wis perang ping pindho, saiki Petruk gentine. Aku nek mujo kowe emoh, nek emoh ora sah rene. Aku tak mulih, aja mulih, kancaku sapa? Kepiye ta iki? Njur kula mungsuhe sinten nek sampean mulih? Ora ketang ming sak ubengan gelut. Oke. Nek aku muni kapok langsung diculke lho. Ya. Soale kowe iki nek gelut tloco, kowe iki nek kelengan nguyuhi balang. Ya sakarepku kok. Kangge pusaka ya sakarepku. Leno pangendamu modal dening aku. Ayo, ketokno kasudebianmu Ndara Durmagati. Wah, wedian. Weh, leno tenan aku modal kok ora tiba e. Hah? Kok ora tiba e? Lah kok tiba? Ha tiba men ketok gleleng aku. Ya, tiba. Candra. Oh, semplok. Uit. Pet.
Ngene iki gelut iki. Ha iya. Seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki rasane kaya bunga. Oh. Tangi. Kebantelen. Aku lah bantel-bantel kok. Lah ketok kaya tenanan, kok tenanan dasmu. Ora kasar-kasar. Lah kowe iki awel e. Ora bantel-bantel ya wis sorry. Wah, ngono wae. Nyambut gawe opahe lah cepilo. Awake lolo. Wut. Wah. Men iki kurang banter ora? Ora pas wis pas. Hoi. Hoi. Wat. Iya. Oh. Hus. Kowe kok cang ngono barang ngopo kowe iki? Aku cengit aku nek kapucan ngono. Iki teknik e. Ya, mendelok model piye. Hot. Iya, uswit. Iya. Rada ora sukses iki mau barene. Sit. Tangane Petruk wis elek kok. Wis tuwa. Ah iya. Nggo gaman, oke. Pengiran batu kok gamane kaya ngono. Cak entuke. Oh iya. Aku nek ora golek sing mungsuhe ya. Oh. Wah, iki tamake Gunung Jugluk segala asat. Iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Oh. Kartamarma wonten dawuh. Mungsuhmu ki satu kewan lah kok nganti kowe kalah arep satu kewan ning mantan Senopati. Nek ajeng nyoba mang jajal. Aja seneng sok maido karo wong temandang karya. Loro tenan awakku lho. Swatama mbeto tombak pirang-pirang malah diajar Anoman. Lho semanggaken. Durma gati ya mundul. Mundur kok mundul. Sing cilat niku kula mawon. Karepku ya muni mundur ngono. Mundul man mung cuwe ora ana man sapa? Petluk. Lusuh tandange. Kaya nyilih grajine tukang blandong. Ajeng kula nggih gaman malah Petruk nyilih bendho. Glaji dicendhal silang kula kepluk bendho bles. Modal. Terus mundul. Ngaso. Dur nun. Bagong duwe jago. Sinten? Kethek putih jenenge Anoman. Niku wong digdaya lho, Man. Niku ampuh, niku satriya. Kula tau maca sejarahe. Jebul ijik urip to. Terus maju kalahno Anoman, Semar diboyong ning Astina. Nggih. Ning nggih mingsak gaduk kula. Nek kira-kira kalah kula mundur, wose nyambut gawe lho. Lho niki ngecaken jauh. Endi? Ayo munyuke le. Oh.
Tenan iki. Waduh. Wedian ijik sentosa. Untune ijik komplit. Mongko munyuk tuwa. Sapa? Raden Dursasana. Pangeran Pati negara Ngastina. Anoman ya senggana. Wah. Menang kondang kalah ora wirang. Kaya apa aku sing tekaning pati, mara maju tak pecah siramu. Wah. Konangan Dursasana. Wah, ajar ngene iki wis. Ben sanggo gamelan kok. Gelut nganggo gamelan ngenteni suwukan selak ketonyo modar. Perang yo ngene iki. Yo, modar kowe. Wisa. Man, piye? Mang tonton, Man. Iya, aku wis nonton gak usah apik tenan. Ngapa ya, Nyuk? Kok kaya starter iki mbrebet. Aku iki jenenge kaya aku iki wong sabar, pecinta motor kuno. Kok saged ngaten? Hah, motor kuno iki disetater Senin, munine Selasa kan sabar. Kula ajeng nesu. Sebabe kula diajar Raden Dursasana. Nesu? Apa? Anoman kok kalah karo Dursasana iki lakone apa? Le nyawuri iki mengko. Ana ngarepe piyayi nyawuri. Kula nek pun nesu nganten menika mboten nyawang sing teng ajeng kula sinten. Kuwi jane piye to Man kuwi? Aku melu kowe jaman Rama Wijaya tekan suprene ora tau ngerti carane. Jane ming gampang. Piye? Ilate ditekuk munggah. Cobi kulut. Cobi. Ilate kok cawang. Malah ngidoni ora. Kowe iki meh munyoke ngunake menungsa. Shotke modar kowe. Ditekuk. Ya, ngaten mriku. Terus digawake? Didamu. Nggih. Malah singsat. Sajae cangkeme kekamban. Cangkemmu. Ngaten mriku. Kok malah nembang. Ngaten mawon. Kersa mboten. Ngapa? Kula caosi supaya iso mbeker. Apa kuwi? Mangap. Kon ngapae? Menika saged mbeker. Pengin mbeker mboten? Kepengin mriyaya munyuk. Wah, jijike, Man. Mboten. Kula nika piyayi. Dilep. Aduh. Teng kelere. Sampun keleng wis. Wis didamu, rasah ditekuk ilate. Pun
kok gayeng e, Gong? Wah. Iya. Kok iso e? Oh, iso canggleleng e. Ora iso carane piye le? Ilate dipuntir, ha? Carane piye? Ilate duntir. Ilat kok duntir? Kandhane kok. Ilate duntir. Leboke anu bukaan botol. Ditarik kena duntir. Iso beker. Modar ora iso beker. Teko munggah. Teko munggah. Teko munggah to, Tru? Heeh. Ngene. Heeh, wis ngerti. Nek ngene karepmu lho. Nek mules aku ora tanggung jawab. Damu. Maksud dadak didamu. Engko nek didamu bali teko medun. Ini tak kei manis beker. Ya. Mangap. Kok mangap? Mau anoman ngono kuwi. Mangap. Ah. Waduh. Truk iki kebacot metu ae. Iki wis kebacot tak toke Aji Jaya Kawijayan pembekeran. Ya. Raup iki. Wes. Dilek. Wis. Wis tenan. Wis talek. Ora ditoke lho. Ora. Iki ditamu. Gayang iki munyuke telu. Lho. Sapa wae anoman aku kowe. Wis cetha rame iki Kurawa bubar. Ayo. Rono kabeh, Tru. Baleke ye, baleke sithik. Wis ra sida, Tru. Ra mbeker apa-apa. Diam. Kaya nganggo nganu biore. Pembersih muka. Wah, ya sak. Tak iwangane ana Mak Petruk Bagong dorang ngewangi. Man, aja kuwatir, tak iwangi, Man. Beker-beker. Aku iso merinding kabeh awakku. Wah, gila aku. Hei! Hei! Pono kawane detik daya kabeh iso beker kabeh
Ingin aku ora mlayu. Meong, woi. Kudus. Ngono kucing mana kok mlayu? Kucing mana dengkulmu melocot. Woi. Karepe dhewe panusmaning jajaran sekretaning pawon iblis langet. Anoman bubarake para sata Kurawa nungsang puyang numbuk bentus. Gudel bingung plaining para sata Kurawa wedi karo Senggana. Anoman. Kowe pendhita aku pendhita. Kowe brahmana aku ya brahmana yen pancen kowe kepengin nodi marang kekuataning Begawan Durna. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cunda Manik meguru karo kowe 20 taun Anoman. Panaling arara majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja ngaling-alingi karepe Begawan Durna. Apa kira-kira jagat ki sing ampuh ming Anoman tok? Apa donya iki sing digaya ming sing jeneng Anoman? Yen pancen Senggana kuat nadai Kyai Cunda Manik, aku meguru karo Anoman, Semar. Nuwun sewu, Penemban. Sing ngempun nggih empun, awi sakniki dipun siram mawi tirtaning kesabaran. Ampun ngantos panjenengan pendhita ning kok gunggung dateng mubal babaling kanepson menika mangke mboten prayogi. Aku ora marahi. Ning sing marahi anakmu Bagong sing ngejokke Anoman. Bagong niku ora ponokawan to keladuk wani kurang geduga. Adat saben ling ngejak gojek sok keladuk nggih kaya sing mang lakoni niki wau. Mula kula sing njalukke pangapura, kula sing nyuwunke pangapunten kalih patrape anak-anak kula. Yen Begawan Durna ora dadi ngopo, nanging aku nanjihke marang kesaguhanmu piye? Ngono bakal ndak boyong marang negara Ngastina. Kowe gelem ya Semar supaya gawe bombong pegari anak Prabu Duryudana. Mban. Kula niki gelem diboyong teng pundi-pundi kula manut, kula ora bakal selak. Waton sinten sing ajeng boyong Semar iso ngaturake utawa iso boyong katur teng ngarepe Semar Badranaya wujuding Sekar Tunjung Seta.
Sinten sing iso ngaturake Sekar Tunjung Seta? Ah, nggih niku sing ajeng kula eloni Prembandurna. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Oh iya ta. Yen pancen kuwi dadi penjalukmu nadyan setemene Begawan Durna lagi ngerti iki ana wujudan kang aran Sekar Tunjung Seta lan ngerti sesebutan ingkang kaya mbok kandhakake kuwi mau. Ning tumrap Begawan Durna apa ingkang disebut dening menungsa kuwi mesti ning tukule ana ing jagat raya. Mula nadyan tekan lalane naga bakal tak goleki menyang endi dununge Sekar Tunjung Seta. Yen aku kelakon ngaturake Sekar Tunjung Seta, kelakon kowe tak boyong marang negara Ngastina. Momong Sangya Parasata Kurawa, kula mboten ajeng selak. Kula mboten ajeng kumbi lan kula mboten ajeng goro. Sekar Tunjung Seta tekan ngarepe Semar, kula melu sampeyan te negara Ngastina. Semar, aku njaluk pamit. Daya-daya ngupaya menyang endi dununge Sekar Tunjung Seta. Nggih, penembaring atos-atos ya, Badranaya. Ora menapa kula ugi mboten benten kaya sampun paduka dawuhaken kan Pergawan Durna. Anoman, aku wong tuwek mengko ndak didakwa mban cindhe mban ciladan. Kudu sak traju sak bobot. Aku ora arep pilih kasih matura ingkang tetela ngersaning Sila Prabu Rama Wijaya. Aku wis iso ngerteni lamun panjenengane wis ndungkap kelawan apa sing tak dadi karepku. Mekaten nggih Lurah. Nek ngaten kula nyuwun pamit. Samangke badhe munjuk atur sanipun Sang Prabu Rama Wijaya menggah menapa ing sampun paduka ngendikaken reruba pepanggil saking Lurah Semar Badranaya. Iya, Anoman sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki. Istakaken dawuh nggih Lurah. Semar nadyan capet-capet nanggaku wis midhanget sabdaning Kyai Semar. Nggih, sampeyan ya ora bakal kula pilih kasih. Kula mboten ajeng mban cindhe sampeyan. Kabeh kula padha. Ya. Nah iya ana pandangan saka Kanjeng Prabu babagan percaya iki yen nganti Kanjeng Prabu Darmakusuma ora berpitados. Kula kanteni anak-anak kula nala Gareng Petruk Bagong. Supaya dadi seksi nek sampeyan pun tekan mriki lan napa sing mangendikake pun kula tampa. Mengkono Kyai. Nggih. Nala Gareng. Lho. Gong. Gareng iki piye iki? Ora urusan. Men aku dipek kabeh kok. Nala Gareng kuwi piye? Kowe nderek Andara Garukaca ya Nala Gareng. Neng Ngamarta. Apa Petruk kuwi oke? Oh iya. Petruk ya melu. Nggih ngestaken dawuh. Bagong ya melu nggih. Monggo Gus kula dherekaken. Ya to pancen kaya mengkono Kyai Semar aku nyuwun pamit. Anak-anakmu ndak kanthi dadi seksi aturku marang Kanjeng Prabu Darmakusuma. Sembah kula kunjuk ndara-ndara Pandhawa nggih Den. Iya Kyai Semar. Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng.
Petro, non nolo garing gonen maju kene. Tak aba-abane Aji Narantaka sirahe. Wis neng. Rekoso kowe malah ini. Arti aba-abahe Aji Narantaka siramu kuwi lupute mari pecah. Kowe modar. Apa? Aduh. Piye lek iso mari piye? Noni mbok tuwa? Apa iso mari? Tambane apa? Hah? Yen kegono wis. Yai Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih Ndara. Iya, Yai Semar.
sretena ning pasewakan Surang